Mudah-mudahan sukses anggenipun gadah damel.
matur nuwun Mas. Matur ketika sampun kabiarsa. Ayo Mbak Ayu. Kempleng wong balok karangan. Timbang sore sing penting guyub rukun Tlaga Mulya. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi teng ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean napa ora wati timbang nganggur kula purun ngrentangi. Mari kita master ini. Wala. Ngono lho Bang. Tarane kene kopi ngene kae. Tope wong lekan kala momongan. Iki blonjo napa bayu badhe pindahan. Ampun kelapa jenengan ampun bujiwa. Ya jelas ora wong ayu. Bersama Tlaga Mulya bergoyang. Sing penting napa Pak Sadi? Guyub rukun wonten wong ayu. Semboyan iki tunggal iki. Panggah oke, Pak. Monggo. Joget niku. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula purun ngrentangi. Kelarasan Pak alias Tiga
nalikane biyen urip kekurangan senajan bisa suwe rasa kangen apa yo ini ora tekon